Hah? Rem. Oke. Kon ngerem tong sampahe malah ngerem sikile. Jan koclok. Waduh, nabrak telek garangan ki aku. Stop. Telek garangan matane picek kuwi kirek ganteng kaya ngene kok. Wah, telumpi. Weh, ana wong tabrakan. Ayo di video. Ditulungi tal. Iki Konoha. Wong tabrakan ki di video ora ditulung. Lah iya, bener ponakane Parman kuwi. Heeh. Wong Konoha ya ngono kuwi. Kula nuwun, Om. Oh iya, omahe suwung. Mariati sobo golek rondo iki mau. Iki alate. Yo, diolor. Tenang ae, duwowo iki kaya emprite Mariadi. Uripno mesine su. Oke. Ceklek, wis. Walah, kurang banter iki. Telek tumo ya ora kesedot nek iki. Hah? Vakum celeng. Hah? Nyebrut. Nyedot brutal.